Shalom, para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Pepanggihan kalian kula Ivenadia Paramita saking GKJ Truco, Klasis Klaten Timur. Para sedherek, kita badhe sesarengan mirengaken sabdaning Gusti ingkang sinerat wonten renungan Sabdo Winedhar dinten Kamis 29 Juni 2023. Renungan wekdal punika kaparingan jejer reno ing palemirmo. Adhedhasar sabdanipun Gusti ingkang sinerat wonten kitab Mika 7 ayat 18 ingkang mekaten sabdanipun Gusti. Allah ingkang pundi ingkang nyamini paduka, ingkang ngapunten dosa saha ingkang ngapunten panerakipun kekantunganing bangsa kagunganipun piyambak, ingkang boten saged tahan dhateng bebananipun ing salajengipun, nanging ingkang rena dhateng se paling nirmo. Para sedherek ingkang kinasih, pangucaping juru mazmur punika minangka wujuding pangucap syukur ingkang ageng, ingkang mijil saking pengahing manah awit sampun ngraosaken bab se katresnan soho sih piwelasipun Gusti Allah. Sang Yehowa saestu pancen elok sih piwelasipun, ngiram-ngiramaken sih pali mirmanipun soho ngedap-edapi pakaryanipun. Panjenenganipun kerso ngapunten dosaning umat soho mboten remen menawi dangu-dangu anggenipun duka lan paring paukuman dhateng umat. Penggalipun kebak ing sih palimirmo, pramila juru mazmur lajeng ngendika, sinten ilah ingkang saged kabandingaken kalian Gusti Allah? Mboten wonten, awit Gusti Allah punika rena ing palimirmo, tresnani umat saha mboten salaminipun paring bebendu dhateng umat. Para sedherek ingkang kinasih, puji Gusti, Gusti Allah kita punika sanes Gusti ingkang kados jeruk gebuk, ingkang namung ngawasi kita lan cecawes gebuk menawi kita gadai kalepatan. Gusti Allah kita punika pancen duka tumraping panerak kita, ananging manjenenganipun ugi melasi satemah ngentasaken kita saking sedaya duraka kita. Penggalihipun tansah reno ing sih palimirmo, kanthi mekaten sampun ngantos kita kajeret kraos lepat ingkang lebet satemah mboten watun nyenyuwun sih pangapunten dumateng panjenenganipun. Sih katresnanipun Gusti Allah punika ugi ngatak gesang kita supados ugi mbabar sih palimirmo dhateng tiyang sanes. Awit Gusti kita punika ambek welasan, mila kita sami ugi kedah gadai asipat ambek welasan dhateng semsami. Awit Gusti kita punika rena ing sih palimirmo, mila kita sami ugi kadhawuhan supados rena ing sih palimirmo. Menawi Gusti sampun paring sih samudra pangaksami dhateng kita, mila kita uga kedah mbabar sih pangapunten dhateng sesami ingkang natoni manah kita. Mekaten munggah renungan dinten menika, mugi Gusti berkahi kita sami. Amin.